Tak nggih sarung sik. Gek ngonten. Jadi jawab pertanyaane wong ndek iki Lumajang apa Banyuwangi ya? Kowe diantarane dua rong kota iki, ora Banyuwangi ya Lumajang. Ora. Pun sing apa? Pengaran loro jenenge apa? Input. Dua input hargane piro? Apa yo kene langsung apa kuat mampu langsung maksudnya bikin nyoper bareng to Mas Bro. Kiwa tengen ngono langsung apa yo kuat terus. Dan gue timbang tak jawab, mugur engkel-engkelan. Mending tak jawab langsung karo materi. Oh, langsung sepil. Saya tak sarungan, sik bos. Ya bebetan barang. Iya rojok nyantai lor mergane ya poso. Ngerti pora. Lemes sih. Tak blokan tok. Ora jawab dulur lanang mau rata kan ya pong-pong ngonek no pong oke Pak Ibut tak siap pong ki langsung kiwa tengen mani wani los ini gunanya ini ya kiwa tengen gak romantis sama apa mau ngano karo bojone ini nyoper wong loro garo kue arti ara saya kayak bare sikil lagi peh wadus deh kira perkosa ya. Gila ngarani chopper monster Pak Ibut. Dadi iki wonten enek chopper monster. Monster? Iya. Kaya enek-enek lho, Pong. Ya kayak ngene iki lho, eh. Dinde ingin jawab pertanyaane dulure Lumajang lho, Pong. Piye Pak Ibut? Dadi sing pomo dilebokne kiwa tengen langsung bareng apa kuat? Wah, kuat soalnya pikiringane njero double ya, ane gunane iki ya kuwi. Dek tak jijale ya. Ya. Aku tak langsung nyekel. Oke. Alah, gedeng. Apa, Bang? Kurang gede gas ya. Eh? Gas kurang gede, Pak Wud. Ya, kene. Oke. Sekarang ya. Lalu.
iki jane niat niat nyepilne apa ape nggih pakan iki? Yo misan nggih pakan. Lan. Tak ngene iki. Gila lor. Dadi iki sing persane. Dadi sing kadar airnya ning kene. Ora gelem ora iso campur karo kuwi. Sampeyan delok. Nah. Misah akhirnya. Ora ora campur dadi sitok ning kene ora. Mergo enek saringane. Wis ora enek. Pro maksud lo. Jadi pro. Maksudnya pro ya bahasa Indonesia ini. Enggak berair. Keunggulane chopper kene iki ya ngene iki Pak Ibut ya. Ya kok ing mamerne ora lah. Tapi buktine. Buktine penting. Lan. Tujuane ya kuwi ya. Ndoh, ya lho. Ngene iki. Mergo iki enek saringane. Gunane saringan iso nyelase air karo bisa penepungan lur. Iki nggih nepung kena ya anpo. Kenging bisa, sangat bisa. Barang sak cilik sak mene regane sak ngono wis iki diperes wis ora kena, wis kering ya lho. Kena ya. Ora kena. Enggak kena. Hasilnya ya wis sampean roh dhewe. Lek iki kan gede cilik-cilik. Umpama paput umpama rada gede iso iso gase cilikno dik. Aja terlalu banter. Ngono kuwi. Lah ngono Pak Ibut, apa lengaran nek nyugok ning kok kiwa tengen iso-iso. Iso kaya mang lah contone. Kaya mau contone. Dadi kene iki enggak mek didudohi tapi ditontoni. Ditontoni langsung. Langsung kesuwen nek apa jenenge bales iki tulisan alah kene gak mending, gak masuk ngono kuwi. Langsung buktekne ae. Darane pelanggane butuh pembuktian bukan omongan ya Pak Ibut. Iya. Kaya ngene iki. Terus nek enek dulur sing butuhne chopper model ngene iki. Ngene iki wis garek gawe. Wis sak mesine. Wis sapa enek ngene iki? Regane 48. Regane kene. 4.800 harga di sini urung ongkir. Sing ngene iki ya, Pak Bu ya. Sing ngene iki. Sing ngene iki corong atas kanan kiri. Sing dhuwur dienggo jumlah. Kaya tohe. Pohe. Jagung. Jagung, jagung glondong barang wis blang. Wis bawa semebu nek lobok nek. Apa kok aja wesi karo watu. Lah kuwi lho, engko sanuke nggih giling watu. Bandul timbangan mok slip ya ora kena, Bos. Ngono. Bandulmu ape dislip. Lah mamangane kaya ngene iki lho, ndi mesti ngatos-atos dadine kaya ngono kuwi buktine ya ngono kuwi kene enggak ono. Wis garek ngadai. Cara gawe silase wis garek wes campur dadi sitok. Iki langsung dipakakne sedurian lho, Pak ya. Kadar airnya wis turun. Jajal, pakakno karo pamer wedhus titik lho. Heeh. Wek. Pas senenge ndak umum. Wes iki. Nang kono wi. Doyan pong. Wah, doyan pong nyegol nek omong nek pomong. Doyan, Mas Bro. Nyegol tenan. Sepir. Mula aku darani ngapusi, darani aku gaten iki lho. Delok. Ih. Wes, ge opo lho. Ya ora. Wah, ilah kuwi barongane. Kae sing kidul kae. Penake duwe iki lek apa ngono kayu-kayu barang kepangan apa Ibut ya. Heeh. Dadi serasa gua. Kabeh wis dipangan. Heeh. Wes delok dhewe. Mo. Wes. Iki pembuktian ya karo apa jenenge? Pamer titik. Oh, pamer titik. Lek pengen golek wedhus-wedhus ini iki ya iso ya. Iso lah, Bu. Oh, iki ya didol. Didol ya. Dagangan. Apa meneh iki ne? Kandange ya dagegae. Wedhus ayu-ayu, Lur. Iki sing butuhne siap digas wis kawinan jantan kuwi. Jantan super. Iki jantane iki. Jantane iki betinane kuwi, gemangan kuwi. Itu ada 10 ekor. 10 ekor sing minat langsung gas telepon regane 16 juta ya kabeh. Wis iki apa sampean-sampean pengen apa jenenge? Dijal apa langsung ning anu komenan ya lur ya. Delan Mas. Pah langsung parani lho. Mau ora dadak ngkongkoan langsung mau kene nek dikene ketok udah dicole langsung rene kabeh kok ya sajane luwes seneng nek lek iki diler dibeber ben rada setengah kering ngono kering dadah isak wis garek nimbun
penak. Kok ngene iki. Iku harus ono ya, Bang. Oke. Pirang menit, Mas Bro? 10 menit wis cukup rong nggih jawab pertanyaan. Wis cukup. Dadi lek pesen ngene iki langsung iki. Ini iki. Pile Eric Last Chopper ya. Iki admine. Iki ya begenggek-begenggek. Rong dibujuk dong. Oh, wis dibujuk bae. Oh tak. Sopo? Kuwi nang dibujuk. Oh, bujune nang omah. Heeh. Gajul ya. Wis ngene ya, Mas ya. Aja siswi ngundang unggahno sing wong tekan. Heh? Ngoneke apa le ngarani? Lek ndang munggahne kan masih sing lumajang kuwi kan ndang roh. Oh, iki lah. Ngono, pembuktiane mesin seperti ini. Mesine tetep pakai 7,5 HP. Pisone pakai apa, Pong? Pakai HS Planer. Baja apa? Asli. Apa? HSS. HSS ya gaji. Mas kala berapa ya? Iya, cepat. HSS. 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 Planer. Ha, baja. Cepat ya. Ya, kowe seneng kok. Ya. Ya, wis sementara gitu dulu, Dulur. Kok ben ora poso marai omong lo masih gua ya sukses terus, jangan lupa subscribe, like, komen, wes jang digas lek butuhe apa jang digas pokoke wes to murah 4.800.000 tok wes full garek gawe. Oke, penutupan Bang. Wes ngono lur yo, aja lali like, komen, dan subscribe, ada apa sini lonceng kuninge dipencet gak ketinggalan notifikasine yo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye, love you sayang, au.